anu masih 2 juta jarene opo iki malah sampean ngokop-ngokop ngono gak izin. Ini loh yang iya aku nek jelasne soal kuwi ya. Tapi nek ana pertanyaan kaya ngene iki, yo pertanyaan iku wajib dijawab semampunya. Kaya wong teges. Nah wong mbok tekoni, kowe ngokop Enggak. ngopo gak? Piye, Bang? Sampean mau sampean nek ngokop dilat-dilat silit, bolongan silit ngono kuwi mendem ora apa lawaran apa warasan? Ora. Lawar yang sing penting aku ki bener-bener aku ki Cinta. tercerongkon karo bau ngene. Aku nek mau yo mau. Oh. Tapi nek aku kok naluri kuwi doyan wis, kowe aja mbok dang-dangi. Nek doyan lho ya. Ora doyan. Belum tentu aku doyan karo wong wedok, karo misal mbok tawani kaya kancamu ngono kuwi. Ya maaf lho ya, aku iki gak mau aku. Misal mbok tawani kancamu terus kok ngokopi bawe, belum tentu mau aku. Nek karo aku gelem ora? Masalah iki ngene lho yang. Karo aku gelem apa ora? Rasane sak silit-silit mula rasane. Ya aja lah. Aku isinan malah sak silit. Wong bawoke rung tentu tak kekne malah sak silit-silite jere. Masalah ngene, sing kok nek aku ya nek ngetune saka naluri awakku, kowe tak jendhi ngene. Dadi bawukmu ki tak kelamuti komburi terus akan siritmu tak dilati. Ngono, dadi aku dilat nyucur pitilmu ki posisi komburi. Wis samane mare ternyang-ternyang ngono kuwi. Loh, kowe kan takon to, aku ki ngetutne naluriku, tapi aku nek mbok wenehi kancamu mbok kon jengking ya belum tentu gelem aku. Ya iyalah. Gitu iki. Tapi lek gelem ya ora apa-apa ta. Masalah siji, ora nek komunikasi apa-apa, ora kenal. Aku dhewe lek gak kenal, aku dhewe lek ora kenal gak iso ngacung. Iya kuwi padha. Mas aku koyo iya. Aku lek ora kenal ya ora iso ngacung, ora iso birahi. Aku iki wong gilonan lho aku. Aku lek kok ngokop ondol-ondol lek kanu gilonan. Kowe ngaceng ora karo aku kira. Mbok rong tau ro manukmu aku. Kayaknya disepil jarene mah aku nyawang ya wes. 399 sik no. Tapi ora ding. Moro-moro aku live mau kuwi terus motake. Ayo saiki ngene, basa. Iya. Kak. Wong utang kuwi mbayar, Bang. Aku mau kuis. Aku muga-muga ora aku ditake basa. Aku ngono. Aku wis ora wani bahas kuwi. Ben sak-sake lah aku ngono. Aku mlebu nang eksklusif, tak goleki sing harga 399 apa. Nah, apa tak goleki sing pas 4.000 ngono ya kae. Piye wae. Aku mlebu nang eksklusif kuwi. Gampang nek terima ngono kae. Sing 299 yo enek. Aja to. Engko terus bare kowe nake omong. Loro sapa 399 nak janjine. Ora, maksudnya 299 yo enek. 299 yo sak ngesore no. Maksud iki enek deretane wi lho nang kono wis ada. Iya, sak deretan. Terus moro-moro kancamu bandel ojo gelem nemu murah nepe ora sedep. Ora, dek ya ngono kuwi turu. Aku live ngono kuwi turu dek. Ya tapi kan ngkai masukan kowe to, nek provokator ae mbak iki ya. Ya jenenge besti kok rumasane kancane dirujak masuk diem aja. Mama apa iku? Jambu buah. Jambu. Enak loh jambu. Oh, tuku rujakan ngono ta? Enak iku. Tapi iki manisan. Lah ya manisan, rujakan. Kerja dek adohe yo. Gak apa-apa, nyong sampeyan iki lho. Lucu gitu ya.
jadi pikiran ngono babu ae. Ora, pikiran iki kerjane adoh perjalanan sampai Menisih no, nek dia gawe aku kan follower ta ya. Ya nyatane ya bangga. follower neh. Aku diajeng munggah ning singgasana ke ya bangga aku bangga sendika ning Sendika babu. gampang. Bangga Sendika ning isore wong. sendika babu. Nyatane kan ya bangga ngono. Bangga sendika babu. Sopo kapan ditutui. Oh ya nyepil ya ora tau kok muni ngono kowe iki. Isin aku lek mau nyepil-nyepil babu iki. Ngomong-ngomong ki ora cocok kok. Wis sendika bau. Bau apa? Delok sike ora kok udel merah rokok. Isin aku. Ya nek terus jemputmu sing duabrah kuwi kok dudu neneng aku. Tak- Contoh yang Tak cukuri jembute. berarti. Oh dicukur. Terus Bapak. wis nego-negonan ngono. Piye? Loro songo-songo apa telu songo-songo piye? Ngono mang. Ojo murahan kuwi, kowe kancamu iki terang kriwu ya. Ngono dadak dikrus. Dadak ditelok. Aku ki wis ora ngerti regane lah karo dhek dituwelok. Malah dibuka. Ojo nang. Lha iki kan dicepok. Kok iso? Oh. Pengen lo tebang piye? Oh iya dicupang. Iya dicupang. Maksudku ngono. Lah sampean apa mau cokot, pengen ngemut irungku, pengen ngemut iki. Kabeh mau ngemut iki. Enggak oleh ngono kuwi. Aku wis ngomong. Nek wis kadung start tank, ojo mbok larang. Kok aku nek mbok larang, tenan ndrong aku. Nan pokoke. Yo aja lah. Pemosilit mau tak dilet barang ya aja nesu. Nek wis kadung koyo ngono kuwi. Enggak oleh lah, mosok bolongan cilit bareng. Kok muni ora oleh iki piye? Wong ki nek gampangane iki ya. Wong ki nek karo wong ku nek wis ditatokne gampangane wis dadi ratune. Gampangane awak dhewe. Ngono ki Sikil drije klamute doyan kok aku. ngono ki samane setia tenan ra to? Dadi wong lanang setia tenan ora?